Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamo kanggo aku mong kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta ora kirim werta barang saiki wis teko jebule piye kowe malah gandeng wadon liya jan ora nyono ora ngira kok ya ya ora nyono ora ngira monggo Pak Agung mlebet Pak Agung taline asmara iya tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah bablenjani walah kebatet kaya ya lo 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 nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni lila atiku wis lila senajan batinku kaloro-loro keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo aku wis kebacut tresno mergo aku wis kebacut tresno Lilo sampun kabiarsa napa Pak